kadesan sampun remen banget. Sasampunipun panjenengan dados adipati wonten ing Kabupaten Serang. Matur nanging sakwise kadang minangka tandha panungkul ing Kabupaten Pati. Diajeng kawanan galungan kae bakal brundut garwa marang Kanjeng Adipati Tonggronegoro ing Kabupaten. Gak jaluk kadangku kawanan apa diri galungan bisa urip tentrem ayem mapan ing Kabupaten Pati soyo-soyo. Kanjeng Adipati Tonggronegoro kae bisa krengko kaya diri keluargane dhewe. Sopo kae sajake rangkulan saripun kakang ngadak angloyoni saiki tawan tangis dodok rasane atilipun kakang ono wikate apa diajeng Kanjeng Adipati Tonggronegoro saya Kabupaten Pati kang supaya kang sira ndaturi minangka tandha panungkul saka ing Kabupaten Serang malah kapore kalanggane kang sira katundung ana ing Kabupaten Pati kuwi ana sapa Diajeng jalaran kampus Tonggronegoro mriku gadhahi kapok ing duwe bojo anyar kantos kula boten dipun ginakaken malih Kang. Duwe bojo anyar perat gunane meneh. Ora cukup dago sumpah Tonggronegoro. Ana tepis wiring kapal Serang ing Pati. Diwene ngandhake perang iki bisa kasira. Perang iki bisa leren. Bisa iki bisa nganggeake bedamen nang nganggo cara. Sarane ora kang sira kapundhut garwa. Munggah mriki dalaman ing Kabupaten Pati. Nek kasiapa. Saiki Tonggronegoro suwene bojo anyar. Kowe ora dikakon yo ora dadi apa. Menawa kanggo dadakan yen ngono aku dina iki barelo ing Kabupaten Pati. Halo.
isine jaga-jaga. Lamun to mengko ana bebaya kang bisa mangkul ing gawe iki mung kajaga kowe kabeh. Mergo dina iki Gusti Ayu gawang galungan ana saka Kadipaten Pati. Mbok apa karepe aku dhewe ora ngerti. Nang wonten lunga. Adipati ing Serang yen kok diladuli kabeh sakara perang kang gedhe sing gombarane perang adat ngono mampah. Lamun to mung ana kedadian sing kowe mangkono siap sapa ing bebasan penginang Gunung Abang. Lah diwedak rembug moking kadang santara penangane karo prajurit. Ana sak ngrebet teng gapur ing Kadipaten Pati. Temenan. Wong saka Serang temeka ana ing Kadipaten Pati iki ana Wigatya. Gusti Patih Kertoksumo. Nganti aku teko ana ing Kabupaten Pati. Mergo wiwit dina iki aku tau tos lawan Kanjeng Adipati Indra Sekti supaya mbaleni perang rikala semana sing wis ana perdamaian nganti wiwit dina iki Gusti Ayu gawangan bayungan katundung saka Kabupaten Pati kula wiwit dina iki Kertoksumo aku bakal gawe geger ana ing Kabupaten Pati. Dadi sumber perkarane mung Pancen bener. aja busak-busuka bunusu dipetung sing kari permati sing ngucap kepen bayani perang adat sing wis lumampah apa kowe kelingan saiki apa tuh mbandane perang ngono mau pangorbanan apa wae yen to pangorbanan bondo dono kas negara iki tak anggap lumrah. Yen to pangorbanan juragane kalau cilik sing ora ngerti bongkot sing perkara ana sanjata kang tanpa mata apa yo ora welas. Sewu kasine perang adat dalam kedamen sing dalam karupunan aja pokur bareng kawu. Ning dadak ngayoni Gusti Putri Gawangan Sewu Galungan ana saka Pati urung termadul kang katundung saka Kanjeng Adipati Komblon. Gusti Patih Kertoksumo. Nanging kasunyatane kaya ngono. Gusti Putri Gawangan Galungan kandha yen dheweke katundung saka Kabupaten Pati. Kuwi pawacan sing ora waton. Wong arep dipilih perkara beres geladak. Iki Pati. Tapi yen katusuk kadang kawula saka Serang sing kepen ben perang adat. Dina iki kawitan adat. Patih